aku seneng gedang lho. Waduh, jang itu bagi ya cah cilik meneh. Lah piye? Wes aku ora arep omong kowe apa-apa tok jurus-jurus kae wes. Piye to? Jurus. Aku ning mau nek sing bengkong ngene iki emoh. Aku pengine sing lah iki lumayan iki. Oh iki diluruske iso digip. Ning jenengan digip ora? Piye? Gedangmu Piye? digip ngono. Ora. Berarti wis lurus. Wis lurus. Udah dari tadi. Suwe-suwe menyatu. Dalam hidupku. Maksudnya? Ya wis menyatu urip dhewe-dhewe kuwi hidupe kok. Oh, omone menyatu dalam hidup wong bojomu streaming kok nek tekan omah. Maaf ya, Mah. Mah, ngati Mah. Tak kira nek mah bol jenenge bojomu ngati Mah. Ngati Mah. Oh. Ngati. Oh iya wis kok paliyane medun rene iki. Medun, Pak. Nek munggah mesti merono. Nek macul sirah dagelan ki hukume pirang tahun ya? Hah? Ora dihukum Pak wong kur macul sirah kok. Wong kene iki omong tenanan kok munggah rono ora. Ayo Tin. Ya ben selak anu ki dalang nesu. Ini Tin. Aku ora tau nesu kok. Padha Mas. Ha iki entuk vitamin tenan kowe. Wah musuhe akeh ya. Pokoke kejuaraan iki. Didonke. Tulungi Pak. Gendong. Gendong. Titip keris ya. Kok keris? Gendong ngarep. Iki Ngarep. Piye wani ora? Oleh tenan Mas. Lho, monggo. Oh, ning nek kowe amblek aku ora ngerti lho. Piye Mas? Kuwi ketoke semono bobote 180 kilo lho. Wah, padha karo ngluwi tok pacul. Piye ayo gendong? Lho Mas iki. Bu patenono sik lho, Bu. Apane? Aku dadak kon mateni ngopo? Aku nang bopong gak akene wis kesel mulai genti njaluk bopong. Lah piye? Dilo. Kuat gendong aku ora? Biasa. Yo. Aku mbiyek iki to. Ciro lu. Sorry ya. Adepe rene. Oh yo. Siji Rasa kriyip-kriyip. Hah? Rasa kriyip-kriyip apa? Kelingan anakku rombone mbiyen. ngopo to? Selak ngelak loh. Terus piye? Selangrak terus piye? Mongko mbokne iki wis sayah. Heeh. Terus kok ngene iki. Kok praktek karo aku lho. Piye? Nyeleh gelasnya, Mas. Kesuwen aku medun wae. Alon-alon. Waduh, lho ya semono bobote tangan roke majelek. Lah piye iki lagi tangan ya? Ning kesehatan itu perlu. Terus Rasa cilik ning sehat. Lemu juga sehat. Nah. ngapa? Belakang depan sama. Maksudnya piye to? Sing belakang karo depan sing sama apa nih? Tegese sing depan ki kowe, sing belakang iki. Terus? Ayo wes. Ya ora sama nek karo iki. Wis ta aku kelingan anakku cilik ae. Terus ngapa? Wah. Patenono sik ya, Bu. Lah sapa to? Kagak penting. Kok babu-babu iki sapa? Bojoku. Sesuk nenek arep pentas, kuwi HP-ne bojomu delekke. Aja entuk streaming. Lah tak delekke digadekke sik. Ora apa ya, Mah? Oh ya, Mah. Mah iki sapa e? Sik penting sesuk tak tetukokke apa-apa ya. Waduh. Jenenge sapa? Gimah apa piye? Selin. Kok Mah? Sing lanange jenenge Ceono kok wedok jenenge Selin. Ora nganti to. Sehono nek nang luar negeri Sehanuk. Apa? Sehanuk. Oh Sehanuk. Kuwi presiden Mas Mian. Presiden Sehanuk. Nang kene Sehono. Ya ta? Selik. Selin. Wis kok Cina, Mbak? Selin kok silet. Ayo. Engko to aneh to ganti to. Ayo ra. Diseneni ayo. Selin piye Selin?
Bu, salin kon bubuk sik, Bu. Terus areng apa? Iya arti gandrung kok iki. Oh. Sampe pinter gandrung Ya, aku mbok digandrong ya. malu aku malu. Ayo biar mantan penyanyi pada semut merah. Nek untune kuwi lho, Mas. Lagune sapa kuwi? Ebi Mesak, Mas. Wah, beda. Terus piye? Yang yes Yang merayap di dinding. berbaris. Kok merayap? Berbaris kok Berbaris tiba. oh, Cecao baris. Ya merayap. semut kok kuwi kok. Yang berbaris di dinding Heeh. menatapku curiga. Ini loh Ebi Mesak. Ngarani wis salah. Ngene ra yo kene lho. Anu kulino aneh. Malu Prengus, aku Abu. malu. Terus Pada semut merah yang berbaring di dinding. berbaring piye ta? Hei. Hah? Berbaris. Kowe iki do ngantuk terus berbaring. Ganti ragune ora apale kok sing apal wae. Piano. Iso ta kowe kudune iso. Coba dirayu tatin. Ambok pertemuan, perpisahan, Terus nyumbang. kok nyumbang? Apa? Nyanyi ya. Nek kuwi wong loro, Mas. Ayo ora apa-apa. Tatin yo iso. Oh iso nek. Iso tau Sing penyanyi. endi? Eh? Pak Guru no. Ayo Pak Guru ning wis sepuh no. Yo. Piye? Pak. Urung-urung kok Oh, Pak urung. Pak. Lah piye ta? Piano, oh mari main piano. Piano, mari main piano. Yeah. Menyanyi diiringi dengan piano. Menyanyi diiringi dengan piano. Deng dong dong deng dong dong deng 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 dong deng dong deng dong deng dong dong deng dong deng dong deng dong deng dong deng. Hei, terus kayak cangkeme barang kok nganggo musik. Hah? Iya. Aku iki jarene nek pamer karo aku kene dong jagongane aku kuwi pecinta Roma Irama. Iki mau bener, Mas. Roma Irama kuwi pecinta Roma Irama apa-apa lagune iso. Coba nek aku sing miwiti tok teruske nek pancen kowe pinter. Oh iya. Nek kowe ndekno muni pecinta Roma. Nek iso golekno jeglongan sing aku ra iso ya, Mas ya. Iya. Siap kok. Nah, aku mesti nek nganu adu domba Menyadu domba, domba dipertarungkan. Adu domba, stop wis stop percaya stop langsung nyaut tadi. Kene jebulane tuwa ning pinter ya. Iya judi dilarang, Mas. rapal berarti rapal Judi Heeh. menjanjikan kemenangan. Judi. Wis. Kok wis? bohong Apa? kalau perjudian ngono kae. Banyak orang jadi kemiskinan. Pasti Lah yo kae pindho yo. Pindho. Ana senggane to. Pasti. ya panjang pinter tenan ya ya. Iya. Ayo ta, pasti. Ani teng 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 teng. Sungguh aku tahu ku cinta padamu. Ani Kok lemas? Kok sesuk lemes e? Ada Mbah Dukun. Sedang ngobati pasiennya. Ye. Terus Konon katanya sakitnya karena dikuna-kuna. Piye wi? ana mat kamit Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. terus Dengan segelas air pasien lalu disembur. Aja lunga. Iki maneman demite.
Masa aku demit. Ora. Ayo demit kok ngono piye nek kowe? Nek ana demit kok ngene iki piye? Aku jadi gendruwo, Mas. Oh. Nek aku demit tak anslupi lho. Aku sih. Hah? Lah piye? Nek demit kan sak anslupi ngono lho. Coba slupono. Aku kok tengok arep dislupi kok tengok. Mapan, Mas. Oh. Lah saka ndi? Saka bun-bunan apa saka ngisor apa saka tengah? Karemmu. Kok karepku? Sak senengmu. Ya. Wong tuwa ki kur meneng pokok. Aku mau nek meng meneng. Tak obahne. Ya kudu obah lho. Nah. Kedah-kedah golek duit malah no. Bapakmu nang kene nongklek. Ayo, iki kewajibane kok. Iya, ning sing penting halal, Mas. Iya, bangane golek duit ora halal. Iya. Kepenak awake ora nongklek-nongklek ning ora halal. Wong nongklek-nongklek ning halal dadi daging. Daging kaya iki lho. Iki ndi kok kon madhep Kok rono? kon madhep iki daginge nang ndi? Ndi? Sing ndi to mau lihat? Rumah sakit. Ayo kudu tanggung jawab, kudu ditudingi sing ndi. Dituwak. Ayo, motor. Ayo, tuwak sing ndi daginge? Kok dadak nikong-nikong e? Nok ora ngono. Sabar ya, Mak. Lah piye rawani dumuk? Rawani. Kene iki lho, iki daging. Mau wes ya. Sopo? Anteng. Madura. Si Anteng. Anting. Aku urung Teng e. anting Bang Cempoko. Waduh. Nek kembang bangah nek kan. Ayo, podangku ning ndi? Ah, podang kuning ki. Apa iki? Nggih, Pramusti. Mas, podang Mas. Ayo bawa, Pak. Sik gedange tak undurne ndak kelingguhan. Aku sing diundurke mung gedang ki ngopo? Bahaya. Oh. Jemek mana kelingguhan. Piye ta? Kemacengen. Aku seneng gedang lho. Waduh, cang itu bagi ya tak cilik meneh. Lah piye? Wes aku ora arep omong kowe apa-apa tok jurus kae wes. Piye ta? Jare gedang lah ya, aku seneng gedang. Kene iki wong kesepian sih mah kowe iki. Jurus. Aku ning mau nek sing bengkong ngene iki emoh. Aku pengine sing Lah iki lumayan Oh iki iki. diluruske iso digip. Ora ono gedang kok digip bisa. Lah iki dialog lurus e. Buat di platina. Tenang melenyok. Ini jenengan digip ora? Piye? Gedangmu Piye? digip mono. Ora. Berarti wis lurus. Eh? Wis lurus. Udah dari tadi. Udah dari Aku kan gitu tadi. Saya tuh jadi pusing gitu loh. Sama anak-anak muda sekarang itu jangan tobat. Kok? Ayo sing nakoni ya tobat to. Kalau ya tobat. Ya. Nadyan wujud temong paksi. Najan wujude mung manuk. Agawe talining. Manuk. Hah? Hah? Piye to? Aku rung rampung aja di. Ya dirampungke. Lah ya nek aku wis rampung lagi omong. Aku ora omong iki mau aku kesel lah. Agawe talining. Aku iki rasa ngematke seono. Piye sih? Dalem, Pak. Raimu tutup ana tas kresek. Hah? Nyilih jarike. Tanggo kudungan. Anjur kene nganggo apa? Oh iya ya. Tak siliket. Jan nek ukurane padha. Jenengan sing kono wae sing kono. Nek ukurane ketra padha.
Mangklik. Udah diam di situ ya. Oke. Rasa singshot. Mana? Alus manis termera ati. Neno. Oh, Neno apa? Neno Warisman. Wis tak bedhek sakne. Goleki nek kowe ngadep seono kuwi goleki si blekok pincang. Goleki manuk brodol. Manuk apa? Manuk sing ra gacor kae mesti brodol. Manuk brodol. Alah mbuh teruske kono. Aku senengane ya mancing kok ya. Ha kepiye jakisane ya kur mancing kok. Anjak cedak kali, Mas. Golek isi podang ku Mbah adepe nene wae to. Adep ro. Wes tatine cetok kena peletmu. Lah aku nek delok mburi iki Tua-tua isih. Yes. Ayo nyatane njaluk didep ngono kok piye? Mau mungkur-mungkur. Mau mungkur-mungkur saiki. golek isi podang kuning. Adep rene. Karang wong ki sok-sok wong wedok ki ora butuh bagus. Ora butuh pinter. Ning anggere ana wong lanang sing humor, marai guyu terus. Wong wedok iso sayang, iso tresno. Aku cinta kamu karena kamu itu orangnya humoris ya, Mas. Bikin aku ketawa terus. Wah, sawat cempol. Guyu wae sithik wae. Aduh nek guyu malah Duwite karo aku, jangan matke liyane. Oh, cemburu to bisa. Jangan cemburu, jangan cemburu kita, jangan cemburu. Ya. Ngata? Ra eneng lagu kok. Ngata diajeng. Waduh, gayane kok njur diajeng. Oh, Mbok diwingking. Bane diajeng apa diwingking? ayo Yang putri. Bayang. Ayo. Iba bunga ingatiku Ngapa iki ya pancet? Hei, kae bojomu katut. Wah, wis aku repot ning kene. Besok dadak golek gawe aneh iki aku. Nih, Halo sayang. aku jek kurang ayu apa piye? Cantik. Kene kok isih ngematke kono-kono matane. Makanya BPJS itu yang tidak bisa dibayar cuma penyakit mata dan hidung. Terus maksudnya piye? Mata keranjang ora iso ditambahkan. Hidung belang juga enggak iso. Wes, Aku iso nambani lho. Nek nganggo tangan loro. kuwi nek bahasa Indonesiane Piye tak tambani nganggo tanganku loro iki? geli Tak sogokke engko. kaya wong daden nganggo sogok. Zaman biyen nganggo kayu ya nek masak sogokke. Anggere mati teko mutuk. Si podang kuning yo. Nyandeng bisa
polahmu lho. Kemandang ra oleh meneng disengeni. Ya aja langsung begagah ngono. Pancen cah bagus ki repot yo. Repot. Kowe iki nek disawang bagus tenan kok. Kali ndelok saka pathuk. Apa le ndelok ro turu. Ayo nduk kene. Oh. Lamur dadi tombo bener wis. Oh saiki wayahe obah. Iya, oke. Tak delok tandangi wong tua iki kaya ngopo? Pengalaman. Sing penting gerak iki ora saingan. Klasik Tapi pasti. pasti piye? Pasti. Maju-maju, mundur-mundur. Pasti iki pagoda pasti les. Darani pasar mano. Alah aku mengarep tundangane nangan kono kuwi aku ngerti. Aku yo ngerti. Nek permen ki diapakne? Permen. Nek konku. Gandeng randi untuk tak cemplungke wedang tak ujak. Gombong. Kok jenengan ya pinter banget lho. Pinter aku nek diseleweng-seleweng kek. Sini lho gak kuat nih. Apanya? Nek nggak kuat itu harusnya di sini, bukan Oke. di sini. Oh, jadi Di sini, bukan di sini. iku suwe-suwe ngono. Piye? Hebat. Lah ngapa? Di mana tadi? Di sini. Sini mana? Terus? Di sini. Bukan di sini, Iya. tapi di sini. Di mana? Di sini di mana? Iya di sini. Iya. Kok ngene ngapa? Di mana? Di sini di mana? Si Saya kan belum tahu letaknya di mana, di sini atau di mana? Di mana? Di mana? Di sini lah, di sini. Bukan di sini. Iya. Kamu Di itu- mana? Kalau saya di sini, Mas. Oh sama. Enggak. Saya juga di sini di situ. Heeh. Apa? Di sini di situ. Di sini. Ayo apa? Orang di sini kan. Oh, kayak mau lagu sing song. Ayo nyanyi. Ya. Ora plerak-plerok to. Esok awan ning omah wis ora kerasan. Uyuran angkulek sing tak sayang. Mitar andan golek ora krasa esok awan nganti bengi. Mati dan
sisa. Kula tak munggah nggih. Ya, aku tak medun.